maksudnya iya toh. Ora aku ora kon anu. Kritik. Neng eneng ngono kuwi cerita ngono kuwi. Enak. Piye? Ceritane piye? Ya cerita ngono kuwi wong tua-tua nyeritani ya enak. Pak Den. Pak Agus Tamanan ngerti we. Nyeritane Mbah Mulyono. Manten anyare sing wedok lho, sawahe 14 kotak. Iya. Mbok temu tuwae lho karena rong kotak. Omongin nggo bisnis bakul sapi. Bisnisnya ora malah tambah lah. Jenenge kudune tambah lho. Iya. Kok ora malah entek lho, Di. Ngono kuwi lho. Bener omongmu, Di. Iki walikane. Walikane iya. Nggih. Nggih. Biyen mbah-mbahe ora duwe. Lah, Anake ra duwe. Tiba putune sugih ngene ya pirang. Iya. oke ngono. Iya betul. Jadi ya kabeh iki jarine roda Terputar. roda kehidupan iki bersyukur. Omonge anu ganti wong liya sing duwe omong. Iya. Iya. Nek wayane dhuwur nek wayane ngesal. Hmm. Bapak ini dhuwur belum tentu anake dhuwur. Nah, terus betul. Nek ya bapak ini dhuwur anake luwih dhuwurne ya akeh. Tapi ngene, pertanyaane. Piye? Mending bapak ibu ya, mending dhuwur terus. Bapak ini dhuwur. Iya, bapak mesti dhuwur. Iya. Bukan dhuwur tapi kadang mbok ini dhuwur ya akeh. Wae nang isor ra mungkin. Remok. Ngomong karo ceriten. Ya udah anu lesek. Iya. Ngomong ngono lagi dipuk bojomu e. Wong wedok nang isor. Dipuk bojomu e. Iya. Ya no, ya seperti itu. Ya segini iki lur. Ben iso iki Pak Abid jogging ya guyon ngene apa ya. Ya piye to. Di masa sekarang masa sulit dan ada sambil guyon stres. Oke dapat. Bener lur. Bener lah temanku. Lah iya. Relax aja lah. Oke hai. Ayo. Di pite uden lho sedina ngentok pindho ya aku sing ngerti iki lho, Di. Aku iki kadang mesakne silite ya. Tahu lho, Pak. Piteku mati. Mati siji. Dobolen. Oh. Lah metu getih lho, berarti ada lentu lho arek. Kon ngendok kan malah kan ngendok pindho lho. Dah dulu ya, teman.